Dua kali, Mas. Yo. Dua kali. Sugeng dalu Mas Gareng Sumarbagya. Sugeng dalu Mas Yoyo. Alhamdulillah. Rawuh jam pinten niki wau? Nggih antawis dugi mriki jam 09.00 dalu. Nyuwun pangapunten radi randhat. Biasane magrib wis rawuh, sik Padang wis rawuh. Nggih margi wonten kewajiban ngramekaken HUT TVRI Jawa Tengah utawa TVRI nasional, Mas. Wah, alhamdulillah. Nggih, wong teng mriku nggih ditenggani kalih Bapak Gubernur dadi nggih mboten iso polah ning ya alhamdulillah bisa membagi waktu akhirnya sampai di sini dengan selamat. Alhamdulillah. Ora ketang ya kene Semarang iki saiki 3 jam 4 jam lewat jalan tol. Kowe iki sampean piyai modern kok iso ngarani tol lho. Jalan apa? Jalan tol. Ah sampean sing ora iso maca wong tulisane iki gilani. Ana wong wedok kok ayo sabar. Aku gumun yo, Mas. Oke wong underestimate karo aku. Mimin kae wonge geleman, wong mimin kae wonge geleman, wonge endel, wonge cablak. Padahal yang ngerti dhewe to sejarahku. Apa? Aja meneh karo wong lanang senggolan. Aku kena ayang-ayange wong lanange rong tau lho, Mas. Mung ayang-ayange lho. Lho, aku percaya. Yen kena ayang-ayange wong lanang mesti dheweke ora ajane jeneng senggolan. Mergo agar nidak ayang-ayange wong lanang dheweke ayang-ayangen. Hubungannya napa? Yo kesetrum. Ya amin ya. Soalnya jarane dokter kula fertil banget lho Pak Gareng, subur banget. Oh iya toh? Aja meneh kula simpangan karo wong lanang langsung peteng-peteng sasi kok. Mung simpangan lho. Sing ngerti jarane itu pindah zina to, mongko padahal blas simpangan. Mung simpangan saking subure kula lho. Kowe iki wong wedok apa wedhus? Gesek kok. Kok kosot kula niku ya gumun kan mangane wong kok do nilai kula niku elek nek apike alus. Kaya sindian-sindian liyane umum sindian liyane mimin kae nyun sewu kok kaya wong duwe anak kok mbarep kabeh. Padahal kula rung tau tumindak. Blas kula niku. Anakmu pira? Kok mbarep kabeh? Aku malah gila. Mas Gareng. Santai mau ora blakon kok. Min, Pak Gareng. Min. Wirangku tak sangga tak kempit indet dhewe. Ngopo? Ke anak 6 bapakne 18. Lho, Bapak. Kowe iki anakmu arisan apa piye? Lotren sapa sing metu ya kuwi tanggep bapakne ngono. Lah bapakne iki bangsane apa? Ya menungso apa gendruwo. Nesu. Menungso apa ya sing gelem. Duwo sinden kok karaktere kok berbeda jauh. Kowe iki wis duwul. Duwul iki kudune nyawiji. Lah pripun? Lah kok iso karaktere jauh. Sing kene iki lho tegar menghadapi sesuatu. Kowe kok ringkih iki apa? Lah kok kowe nangisan ki lho. Aku kaya kristale lho, Pri. Kesenggol sithik nu rapuh aku. Oh gapok. Ya ora gapok maneh. Gapok le nyaron lho Pak Gapok. Oh, urung-urung ki ngene lho. Ini tempatnya orang bersyukur, bergembira. Terus kowe kok teko nangis ki nanti menghilangkan kegembiraan dan syukurnya orang-orang sini. Pengen kula ya seneng-seneng. Jarine kebahagiaan itu sunahnya untuk dibagikan. Betul. Pak Supraptono toh berbagi kebahagiaan. Paribasan ben taun wayangan, sugih sedulur sugih rejeki. Jarne akeh amale ora bakal melarat, lan cetil ora bakal sugih. Nggih, kuwi. Kasunyatane bengi niki kula ya melu mongkok, melu bombong, melu seneng. Nek pribadi kula lagi goreh bermasalah, ra ya kula kudu curhat to, Mas. Min, kok aku jane ranah pribadi kira iso digawa ning panggung.
Piye Pak? Piye rasane Pak? Aku kok meteng. Aja ngugemi tanggung jawab bacot DP nentek ngono kaya ra mangkel. Alah. Min, iki sing nemplek dodomu kok atose ora ono. Yo alah Pak, kula bar nggo ngrangkul jenengan iso miring ki lek dibenake sik to Le. Umume Wong iki payudara iso dijotosi iki piye to? Sik ta. Kok iki sansak apa piye to? Sabar. Tetep aku pokoknya yo dibela. Aku kaya wedok liyane pengen dialembono. Jadi wong wedok ku ora njaluk diblonjo sedina 5 juta, ora kudu ditukokke mobil mewah. Ning pengertian kecil dari kaum lelaki maligine garwane ku wis mongkok tumrap Lah wong kowe iki wedok. kaum apa? Niki ki ya kaum wanita. Wanita, Pak, cuman prejengane pancen rodok kaya lanang mung rodok. Oh, Oh, nek- rodok kira apa biji ya sekarang jeneng. Nek rodok lanang ki kok bar bubar gara-gara ki jenggote iso tukul kabeh ngono to Pak? Yen kene iki rodok lanang bareng blodrok lanang tenan. Ah, besan Ngene lanang lho, isor. Mbak Mimin. Pripun? Nuwun sewu, sing jenenge seniman profesional niku, walaupun di rumah ada masalah, wis tok kabeh sinden pengrawit dalang. Ning ketika tampil di pentas harus profesional. Lepaskan. Atine kudu digawe seneng, men iso nyenengne sing mirsani, ngono. Ning nek babakan urusan hati mboten saged lho, Pak. Kaya Bu Kesi wae ngendika, Pak arep piye aku wegah nek jenengan sing penting arep jungkel jempale arep pripun pun disenengan apa sing penting aja ndek bojo meneh. Bu Kesi wis ngendika ngono lho. Sik ngene. Bu Kesi ngendika ngono lho. Atine wong wedok ki asine padha wae, Pak. Iya, kuwi sing tenan. Yen cegah bagi wong tuwa kae pengertian to, Pak. Oh ora. Men wong lanang-lanang ki ora nanding-nanding ki ra Saiki ngene. Bojomu sing ndi? Kok tak kandhanane. Ki yoga ki bojomu sing ndi? Ya Kok tak omongane, dilotres, sing ndi? dilotres sik. Kok Ayo. tak kandhanane. nek nikah resmi urung Pak aku panjenengan. Oh. Ning nikah desa, Oh, kondangan dikepungke desa, diseksekke desa ngono lho. Oh, Pak. nganu nikah mbako. Mbak nikah desa, nikah apane jenenge anu mergane ngene, aku kan artis mahal duitku akeh. Ya nek wong lanang kuwi seneng tenan, nek mung pengen ngeruk bandaku. Mula aku lega di Kowe nikah iki resmi. ora aku. dikeruk, kowe iki dibego, ngerti ora? Dibur. Wong kok senengane tenan lho kita kono ndi sing di bojomu sing ndi? Ayo, sing ndi? Sing ndi? Aja milih. Ngaku. Ora. Sing wis mengotori dirimu sing endi? Sing ndi? Sing gerong anyar mlebon anyar kuwi lho. Iki Hei, Lim, Taslim. Kowe iki yo doyan kaya ngene. Pak, lah nek disawang kok kadoan wis kok Mbak Uni ngono ya kan. Ayu aku galak kono. Lim, Taslim. Kaya ngene kok kolu. Sok meneh ajak-ajak. Loh, kowe doyan to, Reng? Loh, ajak-ajak yen aku dijak lak ngerti iso ngelikke dheweke. Oh. Mas Taslim ra ya ngerti to, Pak. Milih bojo ki nek ayu sindane Mas cantik Sahyal. kabeh. Sinden madang karo api-api Ning nek golek bojo ki cantik-cantik. aja jangan ngerti dhewe to syarate. Apa? Siji nek golek bojo ki mergo rupane. Betul, kowe ora munafik. Nomor loro mergo bandane. Ya, kena. Nomor telu mergo garis keturunane. Nomor papat nek iso mergo akhlake. Dadi luwih utama mergo akhlake. Upamane rupane rapate ayu, akhlake apik dadi lan cantike. Terus Upama ora sugih gelem dijak gotong royong. Terus? Dadi mimin ki nggon rupa jane ora madolke. loh, alhamdulillah Ora yen- madol, Kek. alhamdulillah yen rumangsane alhamdulillah. Lah, aku ki nyukuri kok. Ning kan aku wong wedok setiti gemati. Aja meneh karo bojoku. Bojone kancaku tak pangan kok. Loh. Ya, Anu, ora kena tak- kowe iki. Ngawur lek kowe ora. Loh, nek mong sayang karo bojone dhewe kan biasa ini pun hak dan kewajiban. Bojone wong lho tak sayang kurang apa lek ku sedekah lho. Sik Apa to. ora kaya Pak Supraptono? Pak Supraptono bondo donya nyes setha. Iya. Aku ger nyodakake awakku apa salahe to, Pak? Nganti anak-anak 6 kuwi mah apa Loh, salahe? salah kowe nganggo banget kok nek gunake bingung kok. Kok bingung? Lah yen kok ngene iki kepethuk. Lah padha to. Ngene min. Aja dadi atimu. Wong awake dhewe iki ya dikapak-kapakno. Nggih. Bener ngendikane Mas Yoyo. Nggih. Apapun yang terjadi di balik kita jangan sampai yang mirsani tahu. Iya, Mas. Aja kegawa. Aja kegawa. Awake dhewe iki ning sambung kene iki ngendi iki? Sambong. Ledok. Ledok. Desa Ledok, Kecamatan Sambong. Aja kleru sambo lho. Mau one iki ketutup kotoran dadi dadi sambung.
Desa Ledok kene iki lak awake dhewe arang-arang sowan rene. Sowan mriki. Lah, perlihatkan bahwa kamu siap untuk menghibur masyarakat di sini. Iya, mula aja nangis, Mbak Mimin. Ngapunten nggih, tak terbawa emosi. Mergo lek nangis nuwun sewu, mesti gulu menjengmu munggah medun walian. Iki pancen iki dina iki syukuran ngundang kowe Min. Ngundang kowe mergo iki sing dienggo tumbal sumur minyak iki. Cak sia-sia. Golek menungso sing mertanggung. Lho, Pak, kok mertanggung pripun to? Lanang ora, wedok ora. Lho, ning donya niku enten pirang werna to? Loro. 3. Kok 3? Ireng, putih, nek corak dhewe iki klawu. Klawu. Nah, panas, lagi iki aku, Ro. adem, corak dhewe iki mondo-mondo. Mondo-mondo. Nah. Terus ana awan, ana bengi nek corak dhewe iki repet-repet. Iya. Nah, 3 to. Terus apa neh, Lek? Ya ana lanang, ana wedok, ana Banci. Kurang muni ngono kok abot temen kowe iki. ora maksudnya piyai semene kok mau Pak Cahyo ngendika kaya ngene kowe betari komoratih barang kaya komodo. Aku jek sabar, innallaha ma'asobirin. Betul. Bareng jenengan ngendika kaya ngono meneh. Aku ya tatu panjenengane paribasan wong tuaku sing mbuake dalan rejeki. Jenengan sing mbukake berkesenian kanca-kanca seniman muda penyanyi sing babat alas. Bareng saiki anak do muncul kok jenengan malah aniaya kalih kula. Ya Allah, kok mirip Bu Kesi ya, Lek Mit. Ya Asli, nyengkok Bu Kesi, alah iya. Masa Iki critake uga, nang kene. iki upama yoyok mulih ning omah lampune mati. Nggih. Kethuk iki ya tetep dipangan. Hah? Wis fitnah ora mungkin. Urung petuk ambune wis solar sik kok, Dek. Kok sik kok Jane wadi niki tak simpen 4 tahun lho, Pak. Oh wadi. Apa? Rahasia. Sakdurunge pandemi. Heeh. Pandemi 2 tahun setengah. Pak Yoyo iso gawe studio kae sapa nek ra saka aku. Sing Atase 2 tahun setengah pandemi kok iso bangun studio. Bocah-bocah ijo sekolah ajeg. Nek ra sing torok aku sapa? Lah iki. Loh, Nek tak sidem. Wah, Mergo iki aku emoh lek ku seduluran karo Bukes iki congkrah mergo babakan kok. sing gawe ki studio yoyok. Gawe studio 2 tahun, atase 2 tahun setengah tak bangun studio. Studio Nek gede. ra kaya aku saka ngendi? ketok lanang Reng, yo. Reng. Mateni Banji hukume pirang tahun? Kok iso omong gawe studio kuwi tak dolke mobil kok malah. Kowe iki mbok aja sombong. Kowe kok gawe ki studio yoyok. Wong kowe dhewe turu bingung ning ndi lho. Ning sar kretek. Bar bangun omah, Pak. Iki Iya, Critakno ben omahe apik nek kok. sing crita aku ndak ndari wong Nah. takabur, wong rungeh, wong riyah. Critakno ben bangun omah sesine. piye? Bangun omah. Kamar mandi dalam, tidur di luar. Piye kuwi? Piye to, Min? Kamar mandi dalam pancen turune njaba, Pak. Lah wong wedok gentur tapane gede prihatine kok. Nek ra ngono apa, Pak? Cahyoku tadi mumbul terus ya. Sing prihatin ki aku. Bukes iki mung nglairke putra-putra ning sing mrihatin iki kula. Kowe gentur tapane turune ning jaba. Ning jaba. Oh alah kere. Tur mubeng ra nganggo apa-apa ngono kae jare mlebu omah mubeng omah ra nganggo apa-apa men aku ngono kuwi. Ning ngene, Nggih. apapun yang terjadi pada dirimu Injih. harus tetap disyukuri kaya masyarakat Ledok kene. Ngaten, nggih. Selalu bersyukur setiap tahun. Dengan Alhamdulillah. bersyukur pasti rezekinya akan ditambah. Amin. Ngono kowe yen ora bersyukur ngresula terus mengko rezekimu ora ditambah. Kula wis bersyukur nek mbok menawa isih kurang ya, Jas. Nah, Jadi- sapa? Di Apri Jas ngoten. Ces. Jas apa? Princess. Oh, princess. Iya dong. Princess apa? Iki princess apa? Princess Aprilia. Iki prin-prinan iki. Mimin Angga Inggi Pringganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Pak, Apa? Kuswardono Mukaton. sing mburi dhewe sah apik ya. Oh, iso meko. Kuswardono. Jane asline jenenge sapa? Sukimin. KTP Ngono Sukimin. le kemenyek men. Men. Oh alah ngono mbangun studio to men ora. Aku ya gumun ya rangkung kae kan ngajar sindan ya aku. Dadi formalitas ki ibu iki Ibu Kesi formalitas ning nggon catetan kakak. Ning asine sing gula wentah ki ya aku. Mergo ibu ki madrasah pertama kanggo putra-putrane sadurunge sekolah formal.
Iki Bukes iki mung nggo jeneng formalitas. Akan mangan komik yo ngene. Kok Dadi maca cerita terus dadi pikirane iki nglabrang tekan ndi. Iso wong anak yoyo sing ngajari nembang kok. Sing ngajari ya Mbak Kesi kok. Bu dosen kok padake kowe Lho, iki. Kowe iki tokom-tokom ora hafal kok ngajari. Walah min. Bukes iki ketunggul ngajari siswane ngantek putrane ra diajari, ngono lho. Oh ngono. Aja menengan, laden bojo kono ora kecunggah kok. Ning laden ra ya kula. Wayah wengi. Ha piye to? Wayah Lah wengi ya kowe. kecunggah, nek putra papat gak Reng. bisa wayangan. Nek aku yo iki sok masuk akal lho, Mas. Kok iso kowe malah belane kono piye? Mbok menawa pas kuwi kowe pas mendem. Tak mendem-mendem aku eling. Eling apa mendem kowe ora eling. Wong jenengan ki ngombe mari Mas mendem. Apa to? Iki dadi gojek ning nyenengake. Mergo nggone wong bergembira, Bergembira atine bersyukur. seneng nggih, Pak. Soalnya atine seneng imunitas tubuhnya meningkat ora gampang kena lelara. Dan nanti bekerja juga dengan enak. Ngono iki makanya ini syukur itu perlu dalam hidup kita sehari-hari. Nyontoh warga masyarakat Ledok kene. Iki gue ngatasi sumur wis umure pirang-pirang tahun isih bisa menghidupi masyarakat Ledok kene. Betul. Alhamdulillah Iki berkah. ngene iki lho. Ngene iki apa ngentekke apa minyak sadrim. Lah iya. Lho tau iso ramene kok ngene iki lho. So nyenengke piyai kathah ya, Pak. Heeh. Iki Saiki lek sampean wis kondang to Mas Gareng, piyayi sing pinter oncek-oncek. Gandeng desa kene jenenge Ledok. Nah. Men piyayi kene do marem. Ayo sampean artekke sampean jabarke. Ledok Ledok. ki apa? LEDOK. L. Luweh ngutamaake persatuan dan kesatuan masyarakat. Tepuk tangan, kita mengutamakan persatuan. Tapi cocok karo masyarakat kene pancen ya wong Ledok ya apik. Guyub rukun. Ekonomi masyarakate mapan mergo wis ana sumur-sumur sing bisa nguripi. Nek ora mapan sing ora iso wayangan ngantek perhelatan akbar ngene iki. Aja suwe-suwe ndak selak ilang. Gareng gampang lali lah. Aku wis tuwa gampang D. duwe ciri khas pendak tahun mensyukuri apa sing diparingke Gusti marang masyarakat Ledok. Nah, Mas boleh sapi barang untuk dibagikan. Bar kuwi ganti mbleh banci. Sing banci ki sapa to Pri kok bocah banci ki jane wong endi aku ya ngono. Apa iki? Gareng bingung gareng. Lah ora lali mesti nggelar wayang kulit kaya bengi iki dalange iki Cahya Kuntadi. Kang dadi penggembirane Gareng karo Aprin. Dadi Mimin urusane sapa aku ora ngerti. Ayo, kowe dene iki sing ngundang sapa? Melu sapa? Aku suwanere iki mung tak niati silaturahmi. Waduh, apik kuwi. Duit nggo napa kula mobil wis papat. Waduh. Ayo ledok nang omah lho. Atase wong wedok iso ceker-ceker dhewe ora ngatung wong lanang. Lemah. Mobile piro mobile? Mobil sekawan. Sing ditarik benang kae. Mobil iki apik lho, Pak. Apa? Alphard. Wah, tak nopo. Mewah. Tenan. Alphard. Ning dhuwure nek lampune abang. Wah, Bulan. bulan. Apa? Alhamdulillah nek kula ya benda mati ana nggo Jogoro nek tuwa. Apa? Wong ya sertifikat Pira? 3. Apa? Vaksin karo booster. Lah arep kondang apa nek vaksin karo booster ya ora iso nang luar negeri, ora iso nang luar. Ora lho, Mbak. Lho kuwi kan Mbak Mimin. sosialisasi pemerintah kok Bener, duwe poster ki penting. Ora duwe poster 200.000. Ora sampean sing nimbali sapa? Lah, Kula Diperjelas. Mbak April lak jelas. Pak Supraptono. Dadi Dadi Pak Supraptono kan ndhawuhi aku nganggo salat malam. Wah. Surat malam ki piye? Mas Judo zaman kerja Mas Percil wis tau suwan rene. Heeh, terus Dagelan-dagelan kondang wis tau suwan rene. Sapa ya iki kok syukuran sumur golek bintang tamu sing umure wis rada tuwa 46 tahun iso njaga kesucian lan kehormatan. Ngantek salat malam direwangi metune tetep mimin. Sepertiga malam terakhir iki mimin. Kula gumun nek swara babakan swara sindene Pak Cahyo cantik-cantik suarane hebat. Ning sing angel lho 46 biasane cah SMP wis do ngetek.
Ngapeli sing lanang kula iki blas kepok sing gole ureng. Kita mau cari barmis Kram kram. kok saiki Jebok singgol ra tau, jare piye? Wis krap-krap gosip neng jaba pengen menjatuhkan kredibilitasku. Oh ngono. Sejatine blas aku iki nyon sewu. Aku singgol wong lanang sing ora muhrim dadi banyu ra bakal nyamuk dadi gonok. Belas ki bukan ora ana wong lanang seneng karo kowe iki ora Min. Mergo wong lanang do bingung. Bingunge Entuk Mimin ki terus nggunakake piye. golek nggone ra petuk. Heeh. Buntu. Lho, itu. Wong kodeke ya buntu lho. Malah ngomongane kancane. Jan ki kok ya ora ngewangi-wangi. Justru itu tantangan. Waduh. Tantangan piye? Nek golek sing dol-dolane gampang tuku 100 sing apik-apik. Nek sing tantangane kuwi lho sing angel. Lah tantangane nggono apa? Kepit kelek. Ya tantangan lho ngangge digrobyok barang ya tantangan. Wong Kantor kepanglipur ya, Pak. ya bener iki wancine dhewe nglipur ya Nglipur, kanthi nggih. gegojekan Nggih. ning kabeh melu seneng. Nggih. Dadi Yo nganggo gojek aku nyanyi ya, Pak. nggih memang niki nggih selamat untuk masyarakat Ledok Nggih. dengan syukuran ini hasilnya nanti semakin meningkat ke depan. Amin ya rabbal alamin. Mula Nggih. sumur itu ya wigati buat siapa saja. Ora mung sumur ning kene, sumur ning nggonku ya gunane gede banget. Mula diarani sumur. Es ki sumbere benda cair. Sumbere sumbere cair. Nah, umume ki arupa banyune yen kene minyak. Ya ta? Nggih, M metune ya mergo ditambang. Dibudidaya. Heeh. Umure sumur bisa pirang-pirang tahun waton dijaga. Direksa nggih. R rahasiane iso sumulur kudu disyukuri tiap tahun. Wah. Iki ngene iki mergo yo ngatekke sumur-sumur sing diundhuh ki supaya tiap tahun memberi makan dan rezeki pada masyarakat sini. Ya. Yo, saja mantap. Dayane sumur kuwi ya. Yo ning disyukuri tanpa gelar wayang ki yo kadang gampang. Lah Nek nek gelar wayang tanpa gareng yo Piye? yo ora apa-apa, ora apa-apa. Aku wedi mbok seneni aku. Nggih, nggih luar biasa. Lah sakmenika kula nyuwun, wah iki kudu dipamerne. Estu lho Mbak Mimin, Mbak Apri ingkang tresnani panjenengan piyayi mriki niku sangat luar biasa. Mbuh gandrung, mbuh tresno, mbuh ngefan apa mesakne kula mboten ngerti. Jangankan kok orang sini saya sendiri salut sama mereka berdua. Nggih. Betul-betul totalitasnya tinggi. Ora mung macak tok nih yo nganti segalanya diudi karo dia. Nggih, jajal kula pengen ngerti nembang. Ayo, Berdua. sapa sing iso nembang? Kula. Muni kula kowe kok jegok lu. Pak, Kula ki ya kula, sing manis ngono lho wong wedok. nah ngono lho. Mbok pilih reno ing penggale kula ingkang pareng nyekar, Mbak. Oh iya. Nyekarkin. Monggo menawi badhe nyekar gareng, monggo. Nyekar ki Anu satunggu. nembang karo gareng maksudnya ngono lho. Wah, kowe bahaya tok kowe. Nek yo Nyekar. nggih Apa? gandeng aku wong wicaksana ya, Pri. Nek pinter tak nggo dhewe, sugih tak nggo dhewe rak ya ora ana. Artine kowe latihan nduk menajar kendren yo ora. Alah. Murite ceritane iki, murite. Aje. Guruku- Apa kok tak monopoli dhewe. Ayu aku. Biasane wong ngomong ngono ki entek-entekane gandul kancane. Nyuwun slendra sanga. Nah, Kang Mas. asmanipun Mas Daryanto. Nggih Mas Dad. Daryanto iku. Menika dosen isi Surakarta jurusan pedalangan. Klebet Mas Danang ingkang demung menika nggih dosen. Oh, dosen. Iki ora bae-bae yogane Mas Yoyo ki S1 dan banyak yang dosen. Oh, ngaten. Ini iki luar biasa ya. Iki Apa? Mas sapa ki jenenge? Daryanto. Daryanto ambek mi bakso. Asmane kok becik sangat. Apik. Mi bakso. Ayo dong. Napa tembange? Ayo monggo. Asmara Danang nggih bawanipun. Nggih. Aja gawe kuceme asmaku lho, Nak. Sing ati-ati. Iya, Min. Sinawang datan beseni. Oplos penonton, tepuk tangan. Wah, apik tenan. Wis iki ora mung wujude tok nganti suarane wis plek wedok. Wis iki. Jos pokoke. Durung gurune mengke. Lagek murid wis
itu apresiasi yang luar Betul, biasa. betul. Durung kok seniore, Ya, saya ngedapi-dapi. Nek perlu penonton ngantek munggah-munggah kene bareng kok. Terus ngejeloki kon dhuwur. Nyawang bengi ya man Kaya cengkok begenggek ya, Pak. Bojo kasar-kasar genan lho. Aku ora tekan luar. mbok piye kowe sapa ora mbangane Ya ngelokke Aja kakean komentar saiki ganti kowe. Yen suaramu luwih apik kok Aprin, tak cemplungke sumur. Tak tukokke sumur siji. Wes, sing ayo. cengkoke padha kuwi mau lho Saderipun nyun tepuk tangan kagem menaikkan adrenalin saya. Betul, betul. Wah ya delok nyekeli mik iki wis ketok Body language ya perlu. Ah. Nyuara apik nek begegek kaya patung, mbok mending nyetel kaset. Ayo yen nyekeli mik iki wis kulino. Ketoke wis kulino nyekel iki ta. Delok nyekel lho gayane. Mongko Ampun nyawuhe ta panjenengan menika kaya. mboten wong kula niku tresna mila nggih kula lem ngoten lho. Alah. dalang kok disengeni banci iki po Rakasata lakonane. Aku ketoke tau krungu swara ngono ning video kuwi. Endi? Ah, ngono kuwi. video hantu Heeh, video hantu. Kok do nonton kok kuwi nggono bangsane apa to, Pri ngono kuwi. ambuh kok Kowe nembang nggawa perboh larone mobile. Lampu ya. Oh, lampu to, tak kira laron. Anggar aku etok nyawang. Gayane iki keri, sing penting suarane isih. nah napa dereng becik ta swantene Apik. Iki sing ngapresiasi yogane Mas Yoyo iki gur siji. sinten Sing gambang lu nyawang mimin ngelekidu terus. Wingi Elisa ngelekidu, saiki yo ngelekidu jane selerane piye bocah? Mana hadap kuwi pancen. Oh iya to. Nggih. Dimatke le. Wong bagus. Wong piye, Nduk? Sakjane. Wong ayu lambene Jan. Cengkoke jan kemampleng ayo. Wong Dadi ayu gergele kudu wong ana. ayu lambene abab. Abang. Oh abang, tak kira ngabang. Ya nak. yen mati aku wis kurup Hup. Suara lanang. Waduh. Ndak sok cantik. Waduh. Ket mau sing diplek Akhir foto mimin. kancane Rupa apik. elek mimin. Banci mimin. Ketokno suara lanang kowe. Waduh. Ketok galine iki. Men. Kanca-kanca nek gawe wirang ya. iki panik sinden kok gitu. gento jane kowe kok Ayo suara lanang. Men, Pak. bismillah Bismillah. angger tresnaku mbok jaga Kowe matur nuwun Pak Wah, wis piye Pak leh ku nguntal dok bebek cuk sia-sia iki. Bareng nyuara lanang wis ora ana dayane blas. Wis Janul. Aku wis tak lem-lem lho, Pri. Lah nyuara lanang kok medhok. Mula nek nyawang wong wedok aja mung saka casinge. Wong aprikle tetak le ngeterke ya aku kok. tetak ki piye to Le sunat pi lho. aku dhisik gur dikerik kunir ki Umume ae pri. Krek kunir. Dikerek kunir. Nggo tombo kadas iye kok. Aku senengku kumpul wong loro kuwi. Lho wong ke grup kok ora tau wakur ya. Iki
grup lho iki. Kok ora tau akur iki piye? Ya sing marake viral iki ya lek ora akur ngono kuwi. Ya justru itu, dalam ngene iki terkadang nanti habis padu menemukan titik tunggal menjadi satu lagi. Kula niku tahu lho, Pak. Niki Apa? cerita jujur, sepanjang perjalanan ki ora luruan karo Apri, ora weanan ora apa-apa, neng-nengan. Loh, Ning nek sing Musuhan. panggung ya wis kaya menyatu karo audien ngoten lho. kok sik penyebabe apa? Kowe kok karo Apri nenengan Lah penyebabe nek apa? wong lanang karepe do seneng kalih kula niku terus dibribek mriku rak ya lara ati to kula. Waduh. Saben wong pengen cedak kula dia santet riku, wong lanang cedak kula dianu mriku berita Iya ta, bohong. Pri? Buak-buak. Lah kok ya seri kono kuwi mangsaku kok kaya bolong-bolong wae. Yo Wes. gelo ya, Nak. Gelo, Aku akan kumpul iki seminggu suwe-suwe ketularan lho Jan. Sih, Pak. Oh, Pak Oh, Supraptono. matur nuwun, Pak Supraptono. Pak Supraptono Eh. sing nimbalik dhewe, Nak. Pundi maturun Pak Supraptono. Diwaca, Nak, wong ayu. Saking Bapak Suprat Nggih. Tono. niki napa Pak Gugu terus. Wah, lusa Pak. Nyuwun lagu Sesideman. Nggih. Podang Kuning. Podang kuning. Bandung Bondowoso. Betul. Kalian Ketopraan. Ketopraan. Wah, iki. Menika Fragmen. paring sawernya dihitung kowe bagian penghitungan toh. Bendarane. Eranya transparansi. Wah, jajak milih ngempet iki wis kulino. 300, Pak. Oke, sakmono 300 lho. Eh. Kowe ora bati lho. Pak Suprat lho nimbali kowe lho, Lek. Ora kaya ngono kuwi lho, Lek. Iki disuting. Wong sak alam donya nonton streaming iki. Piro? 350 ding. Apa rumah saku kowe iki ngaraki wong sakmene iki lamur kok le masaku iki. Lho, kanggone wong sing ora pandai bersyukur, Atas ono duit Pak. semene iki ngertine mung kurang lan kurang. Ning aja sok nyatut paringane wong. Dosa gedhe. Nah. Hitung, Reng. Gur nyelempitke 100 sak tak suntik kabeh ra. Aduh. Dihitung, Pak. Sampean sing wong tua mesti rak jujur. Pinten, Pak? Sing Pira? ngobah ki drijine kuwi lho. Drijine kesel sing ngobah ndase wae. Kaya kipas angin ae. Piye lho kok ora dihitung? Loh, aku iki penerawang kok. Oh, diterawang. Genah 100. 100 iki. Pak, aku 350 dipaido lho, kesampean malah 100 sih lho. Lah iki piro iki duit piro? Duit Satu. atusan. Lah wis bener to 100 iki. Totale. Piye, Pak? Medeni. Lah wong aku iki ngitung-ngitung kowe ora iso hitung kowe. Aku total ora tahu aku Menika Pak Suprat paring bebingah 1 yuta. Alhamdulillah alamin berkah, Pak E. Ngono 350 tuh ya ora layak sugih dek. Ancik-ancik rezekine kancane. Ngono perhiasane mobil. Nggih. Iki dijawabke apa, Duk? Gelas sing mboten napa-napa gelas. Gelas, nggih. Nggih, Gelas. bar niki nembe iki. Ha nggih. Mangga. Neng ngendinggan kunggoleki bate-bate kepengin ketemu Nadyan ada tak parani mong nuruti karepe ati. Monggo Bu. Bubruk. Kayak monggo Bu Dewi. Bubrah. Mas Gareng iki ngopo to? Ya sabar to, Pak. Bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal atiku halo tuwetes lelesi pipi
tak selani dhisik. Saking menika wonten WA, wah luar biasa. Saking Bapak Haji Kondang Sutrisno. Ketua Umum Pepadi Pusat lan piyayi menika pancen wiyosan saking Bluro mriki. Oh ngaten nggih Mas. Nggih no. Nggih. Salam hormat buat Pak Bupati. Salam buat para penonton ledok sedaya kemawon Mas. Terima kasih sudah melestarikan budaya wayang dan ikut mendoakan supaya warga masyarakat ledok diberi kesehatan, murah rezeki dan panjang umur. Amin. Juga kepada Mbak Mimin semoga tetap cantik selalu. Amin. Halo, Pak Haji Pak Kondang Kondang. Sutrisno. Ora ki tak tambahi dhewe. Lho, ata konangan to darbe milik to kono. Nasan dhewe. Konangan. Menika gi titip salam kagem Pak Prapto wonten Surabaya. Nggih, nggih, siap. Kaya ngene lelakonku yen ana kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke kene hati saklawase Mas. ada angkara lho Ki. Neng ngendi nggonku goleki pote kepengin ketemu sakyan apa tak lakoni mung nuruti karepe ati Bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinan jalatiku lo tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno kanca sing prasaja aja gawe delok Wah. Elok iki. aku ora takkan gondeli Polahe Kak bareng iki en April iki luwes bareng Mimin iki kaya bebek doboli. mbok nek kira-kira gawe koreografi sing kancane mampu Lah kok ora mampu? lah nek goyang dhewe monggo ardi jungker jempale apare bacar gulung-gulung monggo lho wis menjelang menopause lho Pri Waduh. wis nek kon goyang-goyang sing ngene ya Lah kene iki ora iso to? rekoso Pak lho kudu kreativitasmu piye jare kowe guru lho rahimku terletak to Neng sampean luar biasa loh Mbak Mimin, Mbak Apri. Pripun? Mendapat apresiasi dari Bapak Haji Muhammad Suprapto. Iki lho. Mbak titip kagem Mbak Mimin dan Mbak Apri 2 juta rupiah. Wah, luar biasa. Mbak Apri 1.900.000, Mbak Mimin 100.000. Nggih, matur nuwun Pak Prapto. Matur nuwun Pak Prapto. Pak Prapto kuwi caksana Apri kan ayune kan
angsuranmu akeh banget to, Prit. Ngerti. Aku kan wis ora ngono ger tak nggo serawung. Terus hubungane iki apa sawer karo angsuran Lah iki? iki kula nggih serawung kula aturke teng ngarep ngene ger tak nggo serawung pengen ketemu Bu Kesi, pengen ketemu Mbak Lia, pengen ketemu Nduk sapa kuwi jenenge Umi Hafifah lan kanca-kanca. Dadi perkara saweran ki nomor pira? Wonten tambahan alhamdulillah, nek mboten ya jagake to mesine. Ugi kangge Umi Hafifah untuk sekolah 1 juta. Amin. Nggih, matur nuwun Pak Prapto, matur nuwun katresnanipun. Nggih. Yo, gandeng wis entuk 2 yuta iku dulu apik iki, terakhir iki. Kan ngosek iki. Ayo. Kaya banci kecekel kalau. Nah. Mboten enten sempritan. Antarane 1,9 karo 1 iki pira? Piye nganu? Goyangane. Min aja nganti kalah, Min. Kaya ngene lakonku. Biyen apa? Kok dadak ketemu. Yen pancen ditinggal. Gawe hati selamat sih. Luar biasa, aku seneng kok tenang. Wes iki gerakan yang bisa dipilah. Iki sing diarani goyang alus tur teratur April. Betul. Nek mrika Mimin iki kaya umbul-umbul keterak angin. kaya toko cat kalau. Toko cet kae sing menang ngene kae. Kanggone wong sing ra seneng mesti mung nyacat. Lah ra nyata Ning kanggone wong sing seneng, atine longgar, kuwi mau goyangan wanita perkasa sing gelem budidaya ora mung ngatung wong lanang. Sik, ngeten saiki dibuktekne Mas Gareng. Apa? Lek bareng kan ra ketok, terus dibandingkan sulit karena geraknya beda. Saiki Mbak Apri sik dhewe. Mas Terus Brono, kira-kira Mas Brono men karo pamer sok kono Min. ngerti. Min, khusus iki supportere gen khusus yoga. Sing entuk keploke akeh berarti yang terbaik. Iki wis iki. Kono contoh kayak bemper tok madhep ora genti ngono. Ora entuk serik wong ya kancane kok ayo. Yo Mbak Apri sik yo. Siap. Yo Val, ayo Val, ayo. Yo Val. Waduh. Wah. Tepuk tangane piye? Tepuk tangane. Lo euforia iki. Aja nganti kalah. Gurune kudu luwih apik. Wis, Bocah iki sore tok tepuk wong 22. yen perlu kowe iki ora tepuk tangan, tepuk kaki. Ayo Min, wis. Nek perlu jempol 5 kudu ngacung. Jempole kur papat. Papat kok 5 iki terus siji sapa? Tekku tak hitung kok 5 ya. Ayo Ayo Mas, aja wedi kangelan aja mirang-mirangke Dedek Mimin. Iya, goyangkan. Yalah talah. Wong sida sucul. Pancen wong iki nek duwe perbawa karo energi positif, lagi menake payudara wis dadi seneng. Anduke kok payudara. Ya ceritane. Lah par salin ning kono ning pondokan mak ditunggoni ibu-ibu. Lah iki lek arep nyubal piye ya? Kok agak arep salin ngisi. nek sing baku goyanganmu harus bisa menarik. Nah, ya totalitas, aja setengah-setengah. Oh iya, betul. Aprimo kan ra ono energine, mung agak luwes tok, urung ono pok. Kayak goyang. Dinteni kene selak gebelet kok. Kepengen weruh kowe. Ayo Kakak. Piye keplok tangane piye? Yang iki ngece iki. Keplok tangane ngene iki ngene iki. Niki Lek, kaya arep ngantemi kae iki Lek. Lho. Iki jelas iki Ngene to. provokator iki sing geder. Iki yen aku dadi kowe tak cedhaki tak ambung. Lho. Nyuwun sewu nggih menika panguwasa wonten Ya panjenengan. ya apa-apa. Hebat. Lagi iki pengkrawit nyembah banci lho. Nyuwun sewu nggih, Mas, nyuwun sewu.
sak nesu-nesu seorang seniman Betul. kudu nganggo sopan santun etika. Wis Dar ayo Dar dilakoni nggo tombo pengen Mbak Dar ayo. Bung. Kuwi wis pirang-pirang minggu ra petuk bojo ya. Panjenengan menika dosen. Nah, ziarah. Dosen kok rak guru to. Nah, Guru menika wajib digugu lan ditiru. bener. Ana kahan ala becik kudu tetep dirangkul. Betul. Kudu sing sabar. Betul. Ana wong kaya mimin ya sabar, tawon madu ngisep sekar. Dadi Apa, guru kudu sing sabar. Betul. Ngisep sekar ora ngisep mimin, sekar. Mbak wis gek malewek ngono gak wis. Kok sik nek jenengan tresno aku, ngejak aku wayangan mergo karya saya, it's okay. Oke. Tapi jangan ngejob aku mergo mribi arep demeni aku. Oh no. Waduh. Kudu dipilah no, Mas. Jaga, jaga. Jaga kehormatanmu. Wong itu kok udut to? Ya ding kok itu udut ya, ding. Mboten, Mas. Pun sakniki ngeten mawon Mas padha penake. Ayo arep udut apa? Arep udut apa? Jenengan wis omah-omah ndak rusakli seduluran. Eman nggih, nggih Wah, to. lagi iki lho pengendare Mas Yoyo ditunggoni demenane. Sing penting sing wis ya wis, Ya, betul. ampun dibaleni. Betul. Jenengan tetep kukuh ngugemi jati diri wong lanang karo garwane. Nek pancen pengen karo aku. Iku mau icip-icip sak wetara ning ora rasa nganggo ati, nggih to? Ya. Mane-mane wong wedok ning omah. Piye Dar rasane piye Dar? Ra apa-apa Mas ku nek kulino penak. Jare nehi Lek, jare nehi. Oh tanduk. Heeh. Tanduk itu pancen nek pisane biasane tapi sik ning angen-angen. Sing mau sing tangan sing kiwa urung Min. Mas. Sunae lho. Nek wong lanang pasif, wong wedok sing aktif. Betul. Ya, betul. Nek wong lanang ora njaluk, wong wedok sunae tawa. Nah, Betul. Sebelum tidur sadurunge ngeloni putune anake, Mas ngersake mboten. Iya. Kayak yo mapan. Kayak yo Lah kene iki mapan menengah iki, Pak. Mas, lah aku ke acting kok malah menikmati. Karepku iki ger acting to nek aku ngono Lah kok kuwi. malah lho ke dheweke jarang kok diambung banci, jarang kok. Jane kan ngono kuwi kudu jiwaku. Lho jiwamu apa? Kowe ya pengen. Ya apa piye? Ora apa-apa mumpung sing ning isor lho. Kowe iki putune Lek. Oh, putu nelek beda. Sujar ki putuku. Putuku kok karang nang man. Aja dicengkangke. Sok warisanku ngepek kowe kok. Daryanto nek gelem-gelem aku tak pancal raine lho. Ora apa-apa, bar wayangan kok tayamum ya. Wong Pak. iki yo, iki gedhe sawape lho iki. Apa? Angsare lho, Mas. Wong wedok kok kasap ya. Sumuk. Oh, tapi kayak menikmati lho. Gumunku kok yo meneng ae Lah iki lho, iya. Pak. Menika pamundhut ingkang angka kalih. Napa, Mas? Sesideman. Sinten ingkang kapiji. Kula nyuwun dumateng Nduk, ayo anu sapa ki jenenge Wanda karo Ova ya, Pak? Ya, Nduk, Sesideman. Nah, kono berdua. Nduk Ova. Ova karo Wanda. Mbak Wanda Oh, saking Ngawi, Mbak Ova saking Surabaya. iki berhubung sing ngadeg ki wedok tenan, sing kawe-kawe minggir. Ngene lho, Pak. Apa? Wanda dikancani Wandu. Ah, bro iki ngomong sekate-kate lho. Ya ade lungguh ngekek kesempatan karo Ora ade. apa-apa, tetep jumeneng no, ora Oh, apa-apa. jek. Ngadeg dong, ngadeg. Wae no. Jadi kene iso pilah. Ndi sing original karo ndi sing KW iki ketok. Ngene. Lho. Kok nek aku nek ndak keblok, bak-baki blocking aku tak ning kene ya, Jan. Ya. Arep ngambung kowe mendhe ora. Pak kula sinden lho Pak Dede Banaspati. Ora sinden no dapure kaya super tetra ngono iso. Kok sik apa lembut kok super tetra iki. Lah nek nganti ngambung aku, lah aku haram seumur hidup no. Wong ayune kaya ngene mosok tombo borok. Super Oh alah tetra. Mas, piye kakung wis dicukupi butuhe kok meso ngono. Sapa? Butuh apa? Ya butuh kolo-kolo niku lho. Monggo nduk wong ayu, tak leren sik nok. Heeh. Ya Nduk, sing apik tak dodoki kok kene. Nah.
wajane persis. Ayo nok Wanda. Ketok kaya sinden simpenane dalan. Lungguhe beda. Simpen terus di gua. Disingitke ora disimpen. Bawa. Bawa, Dok. Nggih. Iya, Dok. Nggih. Niki Sing saka Surabaya no. Aku mending sing palsu, sing asli ra iso jak omong. Wis anu, bawa. Nggih, Pak. Nah, wis, ya wis. Derek kono. ajar nggih, Kong. Jenengmu sapa? Kula Wanda, Pak. Wanda. Okfa. Okfa. Nggih. Paimin. Oke, men. Oh, tuh Mimin. Mindola. Mimin sang idola. Iya. Dondolan. Ayo, Dok, bawa. Wiwitane anderek sang peke. Wah, suarane apik tenan ya, Mas Gareng ya. Luar biasa. Aku yo kaget. Sasaramu kono aku. Apa? Lho kuwi. Butuh napas bantuan. Ora sudi. Napas bantuan. Priya bagus kang olah budaya. Males. Mau aku seru kok. Ya aku yo kaget lho. Lah wong nandur iku nduh ya, Pak. Tandurane apik ya. Aku ora nandur kundo kaget terus Lah ngono. sampean kelepetan lho jane ya sok grup karo kono ra mbelo aku. Aku kuwi lagi arep ngomong karo kowe lho. Pripun? Ternyata swara cilik wong wedok antarane bocah loro iki karo Aprin iki teknike beda. Benten. Iki Megaro ya tetep cilike Aprinmu tetep digapit ngene. Kandhane apri rasa digapit nek kira-kira nglipat-pati geceken. Takon gecek kok. Ya aja iki ya iso nggo fantasi kok, Mas. Variasi. Ayo, Nak. Sawan menyang kutha gedhe. Yo Nak Wanda. Bandara Troska Yang selendang kuning Nonano. kang saking wukir. Nadyan cah loro ki suarane apik ning bab viral, bab kekondangan, kelarisan isih kalah karo Bu Mimin. Betul. Mula rakyatan sak propirane mang tuturi kunci-kuncine men iso sukses kaya jenengan Mbak Mimin. Nek aku ngandani, aku ya urung layak diarani guru. Betul. Ning rak dari pengalaman Ya paling ora saora-orane. kowe arep pesen apa? Kok pesen apa to Pak maksudnya iki? Kaya ngekeki apa ono piwulang apa? Ya, ngene Tidak Nduk. leling. Gandeng Sriramu ki pesinden, utamane rak olah vokal. Lah, Vokal kudu becik. Ana sing bocah dari lahir memang punya karakter suara yang bagus. betul. Ana sing suarane biasa kaya Apri ning iso diolah. Gladen, nggih to. Ono Iso sing gladen. suarane elek diolah ya tetep elek kowe. Tandur ki ngunduh kandhane kok. Iki kan dari guduk-guduk. Yo kowe kadang ngono kadang. Ana sing wit cilik pancen suarane sudah karakternya bagus. Nafase landung. Ning ana sing pancen kudu diudi. Dadi vokal. Nomor loro penampilan. Meliputi tata busana, make up wajah, tata rias rambut dan yang terpenting attitude.
Oh, dadak Apa kuwi? kok ngentut bareng apa? Apa nih cara dia membawa diri? Etika. Nah, etika itu ya penting. Sopan santun. Lah, apa meneh panjenengan itu public figure ditonton piye oke. Oh. Sing nomor 3 nek kudu kondang, pengen kondang kaya Mbak Mimin, ora mung sekedar swara, ora mung kuwi, kudu geleman. Kowe ngandani segenal. Iki isih bocah lho kok kon geleman ya. Geleman ki sing ateges entengan. Oh. Nek kon wayang ya mangkat, campur sari ya mangkat, uyon-uyon ya oke, nyinden jatilan ya yes. Mergo dheweke iki wong loro calon figur publik. Lah contohnya iki wis figura. Dadi kok figura? figur senior gitu lho. Ya sik cilik figur publik kok wis dipigura. Mlakune ngarep dhewe iki. Ya nak, Tutupno sayang. Swara kurang pramana ning wasesa lipene wandai dienggo ning lambe ketok apik nek kaya bar pangomah pitik urip ya tak nggo ya. Kok beda. Padha-padha mereke kok tememplek lambe ku beda. Kowe ya kepengin lambemu apik. Ados iki kaya pandan, Jen. Abange sarapan entung jati telu. Ben apa ya, Pak? Oh sing abang ora lambene tok sak awake bintul kabeh. Ora mung kuwi, mangantung sesuk ning mburi lahir kupu. Saiki lek Mbak April lak wis krungu suarane lanang mau. Ayo sak menika Mbak Mimin. Ayo, lanang. lanang. Kok topak sampe. Ayo. Bapak kok malah jelomprok ya. Anggungrum Sik to, sing apik, sing arum lek gedhe iki. Anggungrum marang bendoro Baladewa kok. Oh iya. Diah Sulistya pijir ngenjangake halus. Suarane Budaryanto memang. Suarane Budaryanto. Budar ya Allah. Budar. Dosen kak ya numusi ta. Lek sing nggon cakepan Diah Sulistya nek nggo swara wedok cengkokmu kaya ngapa ta? Ah, jajan. Pamerno. Nggih. Dia mendesah. Dia. Saiki berempat sing nilai Mas Gareng. Tadi Mbak Mimin, Mbak Apri, terus Wanda karo Opa. Ayo. Terus no, ayo. 1, 2, 3. Terus Sik. Wah, iki reng sapa reng sing Wanda kato? ki ya belajar aja ngono to ndak, ya kudu sing kompak. pripun lho Pak Dei. Ora lho sik Mbak Mimin tak tes sik. Sak sepiro? Terus Nah, Wanda. Terus Apik, Pak. terus Terus Wes, Jane kompak. ora ono sing Rene berubah. masalah to, ayo. 1, 2, 3. terus sapa ta jane iki? Yen delok nganu ki ketoke sing mlebu saka tengen sing bosok iki kok ngene. Kowe iki tuwek dhewe lho, Min. Mbok iso ngajari to? kadang kala wong tuwa ngerti teorine nek Pak ning praktekan ya wis beda to. Aduh, kowe melas. Anu Reng. rebab tok. Rebab tok. Kok kaya kowe mengeluh lho. Dicontoh wong nom-nom ki lho. Ya bareng-bareng sing penak ya, Nak. Ya, mangga. Terus tresno sesideman. Fase, ya ndak? luweh becik
Berdua. Cah loro dicontone karo Mbak Apri malah begegek kae. Melu joget lho, melu joget. Alon-alon ya, Nok. Kowe iki ora apa-apa, dunia dibalik sing asli niru sing palsu, ora masalah. Ayo joget. Niru goyangane aja aja niru tekone Apri. Privat dulu Pak D. Iya. Pak D. Pak D, Pak D. Privat dulu. Heh? Privat dulu. Pak D ki men ayo. Berarti goyangan seks itu bukan serono. Teorinya, Ya. teorinya Mbak. Iya, yang iya. penting. Nah, ayo. Karo geget lati. Itu ben uangnya pikirannya ndi. Biar mereka yang berpikiran buruk, tapi kita sebenarnya tidak. Sekti tapi tidak serono. Asik. Melet sithik. Asik. Arep takon. Ben caloro orang suarane kok krupyuk. Ampun cerita. Apa? Lena-leni kurang kenceng. Ning jenengan tok lho suket godhong aja ngantek krungu lho sampean. Lho kowe nganggo mic kok sikut godhong ora ngono. Kok kene suarane ora ngono iki, Pak? Apa? Pas lek men goyang ngene iki, otok. Apa tekku dhewe? Ya koclek ya. Anggone dhewe kok wong sing dilemparke kancane. Alah. Ayo, Nak. Sabar. Kok ya ana wong kaya ngono. Dhisik pengen sampean ya anak-anak kok maneka warna. Iya. Urip ana Ayo, Pak. Melu.
Matur nuwun. Lah nuwun. calon presiden masa depan iki. Nggih. Okta. Ora mung presiden ning statusnya seniwati masa depan. Tur menika tasih ngangsu kaum mahasiswa-mahasiswa sedaya nggih menika nggih. Isih iki mahasiswa kabeh iki. Iki ya murite Bu Kesi kabeh. Kae sing kae kakak kelas ya guru kuwi tok. Nah. Kakak kelas kae. Pokoknya agar siden rambutnya disablon iki kakak kelas. Kok disablon. Sablon dhewe. Disemir. Oh, disemir ta. Niku ki gaul kok ya. Tak pikir Pamundhut podang kuning. Lah mumpung ana ratune podang kuning. Sinten? Menika Mbak Umi Hafifah. Umi Hafifah. Men jumeneng karo Mbak Diajeng Chandra Mulya. iki pas ki podang kuning karo sijine apa ki? Diajeng kene diajeng. Saiki sing diarani podang kuning jejer karo murai batu. Ora no. Podang Kene kuning, kene murai batu. bicarane karo Mbak Mimin. Nah. Nah. Lah yen Mbak Umi iki jejer karo Mbak Mimin iki